Sami Mbak Irman. Wah niki Bu Purwati lan uga Bu Resi niki setunggal-setunggal malih bareng wonten terusne lampah nggih. Atan ya caca. Monggo Bu Purwati, ayo. Ah, mirunggan mawon. Mbok bilih wonten ingkang kepengin duet monggo lho ya. Pengin duet para bapak-bapak kepengin nembang monggo. Niki para pamirsa ingkang tasih nenggani monggo. Nah. Sinten? Pak Jianto monggo, monggo Pak. Oh sebut dicepoti Mas, yo disepoti Pak Jianto. Yo. Putih. Monggo, monggo. Bapak. Weh, jan ya kejawi sak menika kula kepengin tetep pangan kali warga mriki. Ya iya. Ah, cocok. Ya. Napa tembangane menapa? Iya. Sugeng dalu, Bapak. Nggih, sugeng dalu. Namanya sinten wau? Kula Pak Sujianto. Sujianto. Nggih. Sujianto napa sing gadah wayang senes? Mboten. Nika wau Mbah Gutaya sampun kondur. Oh, sampun kondur Mbah Gutaya. Wah, nggih. Niki sing kula termasuk nggih dalang. Dalang. Nggih. Dalang kerusuhan. Kerusuhan nggih. Heeh, monggo. Kula pengen campur sari mawon. Monggo, monggo. Puyung. Puyung. Oh, cocok. Nggih, monggo. Monggo Mas, yo. Diaturke. Puyung. Iya. Matur mbandun Pak Narto, Pak Sunarto iki weh. Jan roh ya ini iki wayahe luwe ngene ya ngerti ya jadian ya. Sak. Yuk. Yo.